Yayi Wus Akrami. Mbak Renjel. Pama. Mbak Renjel. Sik. Wi, ini HP-ne siji to? Satu. Dikirim ning Mbak Renjel. Aja nglumpuk ngono kuwi elek. Dikirim mbek aneh. Ayo. Kok nglumpuk. Sekedap ya, Pak. Nggih, ya. Ya, Pak Dalang. Oh, Abah. Iya. Heeh. Kene, ya pikir aja kene. Penataan panggungnya kudu ditoto. Nggih, nuwun sewu nggih saderengipun. Aja mbokongi dalang rada rono. Nah. Nggih, nuwun pangapunten ingkang. Ayo kono, ayo. Dari mana ini tadi? Yo. Pranggene paksa Yuk. Sekali lagi yuk. Apa to teruse yuk? Ayo to sambung. Ayo to sambung rasa. Renjel. Nanging manci telu. Ya. Tanhono ingkang ngrupita nyunta tresno nadyan mung srana Bareng berdua. 1, 2, 3. Ya. Gambarmu. Balane. Padane cangkoke. 1, 2, 3. Ya. Gambarmu. Ya PK 1, 2, 3 ya. Sing gedhe